menungso kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku. Apa kowe ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Kosek. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Iki prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangkai ku andane Janaka. Oh, mati tenan mandya ucapmu Janaka. Loh, kowe lah dalan. Ya jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane? Ora pan. Kowe iki wong dhuwur akeh umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengok. Pilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa ulun iki dewa. Wes ngayawara. Dewa kok ula. Dewa ya menungsa, ngerti ya? Dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahing Bathara. Ana ing asipat menungsa, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing asipat Burontaya. Lan uga ana ing asipat wujuding sato, wujud naga kaya ulun. Wah. Anggih nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Kok malah takon Bambang Tawes. Jare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjair iki sesuk bakal dadi korban Joko Menjair iki. Karo Agus Lele. Bagong wonten dawuh. Ngerti yo. Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, marga kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kentrang kimuling lelakon. Pojok pleret ing kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula merga bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi. Maka bojo kula niki seleleke menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godho kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lakoni. Lan ngerti yo, ana titahing Bathara ingkang mimba kelawan jeneng kita. Sarta angewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat e. Lah terus niki kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani, kita mentasa saka ing Bengawan Gedhe iki ana ing jagat. Mengko ana ratu ing bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita. Tulungono kita bisa adu arep kelawan Bagong kang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya Bagong. Pamedare Jaka Lodang pranyata sas mita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuh yakti marti kengke sang rahayu yuwana tanes kala tan mingerke blating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat Mawani
goncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Bagong kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sawijining brahmana saka negara Sabrang. Kula iya Bagong. Wah wis bagus napa elek? Tetep elek. Wis ora ana wawane babar blas. Kita nganggo jeneng utawa peparab Begawan Godo Githik. Godo kire? Godo Githik. Oh Githik. Iya. Kita munggah ana ing jagat. Kita mapan ana ing dedaratan. Mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung kelan jeneng kita, tulungana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong. Nek ngestakaken dawuh nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Roma Roma Sobat Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake ora paham Don. Wis rampung lekala tida kok isih ngeng mangowo apa sih manyura wancine. Inggih. Kok Prabu bekti kula konjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngaturaken sembah tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet Yayi. Kakang Bu, kok kados mekaten lampahipun panjenengan mentala ngrujit dhateng manah kula. Ayo ora goreh. Arep bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati araku lho. Sampun kumatos kula milih panjenengan tinimanipun Raden Janaka. Asik. Maaf Raden Janaka. Koko Prabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to, senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Bagong. Ana dawuhmu apa Raden Janaka? Ora pati nduga mono menungso kang kaya kowe wani bebingung atine Janaka luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku apa kowe ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning
Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Kok sik. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Iki prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangkai kuwandane Janaka. Wah, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Loh, kowe lah ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane ora pati ndugamana. Sak kecap bae lah kon jalari adiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Piye? Aja kok Janaka. Lampuhe tak panteni kowe mati kok. Komeng Janaka. Anggere tak ceklekke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki ya. Iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Sapa nganggo lima barang ki mau? Koko Prabu menawi boten saking paduka tartemtu kula boten saged gesang. Tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi-uni. Koko Prabu kula kewirangan menawi kados mekaten. Jebul wonten Bagong sanes sing wantun anggibang Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis to kowe aja kuwatir. Iki sapa? Ana pendhita kok turut dalan mangan. Kowe lah mesa konangan wis tak tutupi kendang jaipong mesa konangan. Pendhita kok turun dalan gayemi wae. Ayo nggo kesehatan di sini. Iki sapa? Pendhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan ing ngendi tibane yen kono papan dinengku. Aku Begawan Gada Githik. Wah. Gada Githik, Gada Githik. Kowe sapa, Prabu Kresna? Ora tahu. Wis ngerti. Oh, wis kowe terkenal e kowe iki. Oke sing ngejak selfie e. Edan. Pendhita kok lucune kaya ngene iki apa mbiyen tilas dagelan apa ya? Wes ceneningan ora. Ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho. Dipun tumbaske mawon kok ora. Lho lah Janakane ya atos ngono. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasa do kesusu tak gawene suwe menentek sik. Rasa do heeh. Apa Begawan Gada Githik? Ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene wigati Kang Pranyata arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyuwun tulung karo sapa? Karo sampeyan. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ra jamak-jamak nek kowe iso mateni, kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan, iya. Aku dipijeti. Lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena, ora kena. Kowe njaluk brana picis, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to? Aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong ngewat.
Dewi Banowati Bagong sing nang Ngastina kae paten ana. Bagong nang Ngastina ene to? Ana. Setan alas temenanan. Menawi suwantenipun kula mboten pangling. Menapa inggih Koko Prabu? Lah iya, lah mbah aku le nyolong sandangan ki nendi menungso kae. Kok iso dadi kaya ngono lho. Lah wong pendhita kok jarike ana tulisane 30 kg barang. Mbok menawi bekas Bagor brand sajake. Ayo coba ditonton ayo kula dherekake. Udus sopae rasa sopa sapa iki menungsane sing ngisroh uripku lho kok iso jebles kaya ngono to asemi aku ya duwe treneng abang kaya ngono ya meng pas teles aku iki kok diagem kok wah jan penyakit aja ngawur gawar-ngawur kowe sing penyakit dian suarane ya padha kowe Bagong ngendi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok terane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempoh kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi ya? Lho. Bisu kowe. Beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora modar. Wah, padha ae guyune, padha wae. Kowe mungsa aku ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Ngomong wateken aji. Bekas pemain ketoprak kok ya iso salto mundur barang sik iki aku kok ngedep kaca tendhik kok ye ora ngawur kok sak karepe dhewe ora iki Bagong iki Bagong rumangsamu sak penake dhewe iki sing Bagong ora apa to apa to? Bagong? Nun. Wih, loro kabeh Janaka. Muni nun kabeh. Wonten dawuh sinuwun. Lho. Suarane wae padha. Ponokawan Bagong. Nun. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara Bagongipun kalih malah sae. Aneh ya. Kowe iki mungsuk kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training ae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo nek ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar-ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rungono andeng-andeng iki asli apa ora?
Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-ngandeng kok gogrok. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Ngandel ora. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sing ora iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati. Wah, kaya. Wah. Wah. Jaramaya inggih sinuwun. Perjineman Dandang Mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados Panakawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Panakawan baritipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Panakawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakan. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Betari Durga. Omong nek ora kelakon penjangane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning mapan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh. Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Wong ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e? Iya, nyawa. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Mau kula kenging menapa kok Prabu? Lah rak tenan to. Merga daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau, wekasan iso dadi Malik Paningaling Nyai Ratu Banowati. Panjenengan boten kenging menapa-menapa. Sakmenika kondur wonten negari Ngastina, sowan kersanipun ingkang Raka, lelados sak tataning garwa, lelados dhateng piyantun kakung. Ngestaken dawuh, sampun damel gelo. Ngestaken dawuh kok Prabu. Sareng kula pikir-pikir sedaya menika jebul mungkin arya lelampahan. Sampun ngantos sampean mangke. Lho. Bagong iki piye to? Engko ndak Semar cerewet wae ora bubar-bubar.